Daki kurang adu sidik masih aja tipis-tipis. Wah. Ho ho ho. Wah. Rayito Tri Adi Budoyo. Bersama KSS Audio. Ho ho. Was. Hiho. He. Yo. Ho ho ho. Lah, ya. Ampuk-ampuk jaya kroto suruh kroto ya. Weh, bos. Wah, lok. Wah. Manggelong saking panguwasane Gusti Kang Maha Agung Kang Maha Karya Jagat Wah. Siromat dumoten sak jroning jagat kidul nebye yun marang ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa
anjing berhati pedut angin darukan apa-apa wonton yang kuli kongker boh loh nyala-nyala pedut angin darukan apa-apa wonten sadurunge sanggar pamujan wonten dalu mendung abang padha timbang mendung putih padha isih mendung padha mendung wae oh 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 oh